Minggir, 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 minggir. Masa tidak nih. Memang kadung ini kepiye lah ra. Piye aku itu. Pak Yati. Yo ono dicicipan. Sesuk yo bisa awakmu foto. Ini yo. Heeh. Ayo mrik. Nah, terus mutu ning jero wono. Iki nggih ngene yo. Iya. Senen niki yo. Sesuk niki jenengan. Oh, sing kuntutan kuwi. Kuntutan kono iki kan masuk kene. Kuntutan tengahane iki wono. Enak lewat dalan. Mare moro tuwane le nandur iki cuwil iki sakmene-mene iki aja. Sido dene sedo apa perawatan? Yo karep perawatane kembar. Ya ya. Diane yo ngono kuwi. Ana uwak koyo ngene. Sakmene lho Mas anu ngejat kuwi. Ha iki. Anak kan loro. Kurang gede. Iki sing sak ret iki percontohan iki. Sampean iki lho, tan omah. Nggih. Nggih anu, penter hitam.